KDRT lah, kekerasan mbek keluarga. Senengane nabok ibu Juni. Jenenge nabok, lapor kiyaine sing wedok. Yai, santrine jenengan jagati bojo kula men naboki. Coba hasil santrine diundang. Ning Hamdani yo jogeman naboki bojo. Senapako ora bener pegaweane kok. Nabok kere. Nabokan. Suatu saat iku bojone lapor meneh. Yai sakniki mboten naboki tapi nyaduki. Barang Hamdani diceluk kiyaine. Kowe jare saiki tukang nyaduki bojo. Jenengan larang wingi naboki. Nak nyadui dereng. Jadi dia mau percaya al-mazkur apa? Sing dilarang nabui, nabui nganggo tangan, aku saiki nyadui. Lha iku wong goblok ta wong cerdas wis jawab e. Gak jawab e. Lu kok cerdas iki, Mas? Terus ngaku alhamdulillah. Lah saiki lah nak dekne ngerti fikih, usul fikih kan ngerti alasan haram nabui mergo idza menya berarti nyadui ya. Nyadui ya sama karena sama-sama. Lah saiki ora nyadui ora naboki tapi ndadekno bojo ra dinafoke utang-utang tangga. Iku lebih sakit. Wong wedok kuwi sini-sinane wong nganti utang-utang. Iku ya lebih menyakiti, luwih haram tak jamin yakin. Kecuali utangi tuku alpat iku salah sing wedok pola. Ngerti kira kok utang apa? Tapi nak utangi di gue sembako salah sing lanang mesti. Utang kan ya iso didelok-delok kan. Nak utangi gue sembako salah sing lanang. Sebelum utangi gue kartu kredit wah ya pola nah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Saiki ana wong sing sarong iku pas sak dengkul. Terus ndekne nak ngadeg iku aurate cek ketutupan. Tapi nak rukuk jengking otomatis pupune itu. Iku sholatnya batal, lu ngenteni rukuk, apa pas ngadeg wis batal? Jawab kan? Cara gue ngenteni rukuk. Nah, cara sampean? Gak apa-apa, musahali, musahsu podo entengi lah. Gak paling. Gak paling. Cara gue batal, ngenteni rukuk, apa pas ngadeg wis batal? Ayo, cek. Gue gak usah wedi lho, cek. Gue makini ulama sama kita wakmu. Gak poling. Cangkemmu dorot atau dibakas. Oh, warwan dorot busuk. Ah dorot sholat udah ya. Jadi dorot. Wah bocah kok. Oh. Ayo. Ya nak ngisor kan gak dihitung. Nah itu lama berdebat. Terus ketika engko rukuk nyatane pupune ketok, iku kowe ndarani opo? Salate rasa opo batal? Nah iku yo ribet. Lho yo nek ndarani batal iki cerita wong alim lho, ora cerita kowe. Nah barani batal pertanyaane ngene, salat sing darani salat ora takbir nganti salah. Wong ora nganti bar kok mbarani batal. Kowe nek lunga ora tok Jakarta jenenge lunga Jakarta apa ora tok Jakarta? Jadi itu terus jadi debat. Definisi sholat itu nganti salam, mau ngurung nganti salam kok barani? Batal. Mau ngurung ono wujud di sholat, ngurung ono? Mengudara ini wujud di sholat kamilan itu asal usia apa? Asal usia salam, wujud di sholat kamilatan asal usia salam. Ya kalau yang ngurung kan ulama itu mesti debat. Itu kali orang baca Quran barusan salah, ini ribet. Bapak itu ini sering debat dengan orang ahli makhrot. Ngurung pak yang ngel. Tiba maca Quran keliru-keliru ada orang darusan. Jare sing kiai sing toleransi. Kowe seneng nek ana wong ora kepengin iso. Ya ora seneng ben iso. Lah ya carane ben iso ya latihan. Lah latihane ora oleh. Artinya kalau Anda tidak toleransi kesalahan, artinya kan anggap latihan itu enggak boleh karena latihan mesti salah. Itu debat-debatnya bapak mbek kiai sing khusuk-khusuk. Rada ribet menjen ngadep kiai khusuk. Juga lagi kok gini, ono mantan preman, cek tua tonan, bareng seneng seneng itu pak meneng masjid, menadan komat, ono kayak Leo risi mereka mantan preman, masjid tuh tiga ni preman kayak gini nih, ini debat yang ono, misalnya kayak cita koi, apa di sing ada nong fase gue ungsol lagi, jawab sito, gak jawab ya, apa di sing ada nong solah gue ungfase, gak jawab ya, apa ungsolah kan, tapi nak diwalek pertanyaan nih. Ape di mereduksi be wong soleh be nguyai segoro. Wong soleh itu rasa buat kong muadzin wes
wis soleh. Ambek dadekno wong soleh. Ambek di. Nah, mulan jare bapak, lah anak preman saiki do adzan nak menawa barokah udan adzan terus isin ape preman meneh. Ya kan iku mahalul istihad kan. Sing sitok kiai setuju dikei ruang adzan kadang-kadang menawa ngimami bareng tapi gak madhep ngetan gitu. Justru barokahnya dipasih itu terus ana isine lah anak ape apa? Badhe preman male kan isin nopo. Tapi di saat yang sama kini, yo kuatir orang jam 11 sudah sadar lagi. Enggak saking semangatnya nang jam telus, munculnya raro hukum. Nah halal nguniku sama halal istiad, segel meragelum, fakih yo segel meragelum, nabrak. Mengani nganti saya ini jadi perdebatan. Ono dar neng duwe sewa, ono darus macam ini. Fan jabasat, fan khobasat. Wes fan wes urus kadang sak kalimat dua coba ping pindho. Wah mandek ro aduh sing ngrungokno nganti bingung. Sing maca yasa wae jek ono aduh. Yasin diwaca apa? Yasa. Batin gue iki sabah model di. Wa suwazatahu bastotan fil ilmi wal jimes. Ribet ya. Oh. Kene nganti bingung sapa opo. Dibeli wal jisem diwaca apa? Aduh ribet. No? Amrut. Sepat repot. Repot. Ya eling-eling ya dadi ngaji dewe Said Muhammad kudu diwaca wong alim. Maksudnya wong alim ben ngerti kenapa Said Muhammad nambahi walaisa makna hadza anna haula afaqat hum al-khuffat padha walaisa misale jam'u bainal ukhtain huwa al-muharram faqat wa innamal khurimal jam'u bainal mar'ah wa amatiha wala bainal mar'ah wa khalatiha. Bahkan fikih nambahi kalau dua perempuan rungono ya apa dua perempuan yang andekan satu ini lelaki gak boleh kawin karena ada hubungan mahram, maka dua perempuan ini tidak boleh tahta rojulin wahid. Padahal itu gak ada di Quran. Tapi wong nak sing diakal mesti ngerti filosofi harame benal ukhten mergono hubungan mahramnya. Lana ngono ma'a amatiha mbek buliknya juga punya alasan yang sama. Nanti jari bapak nak ngelatih usul fikih bapak kulo nak ngelatih usul fikih. Nah, usul fikih wasti ini ora usah dielmokno ya iso. Wong Jawa ku pinter usul fikih. Cuma ya ora roh manjane wong goblok. Napa? Al mazkur yang disebut itu kan enggak jaminan. Misalnya ngene bapak nyontokno gampang kulo cek imut betul. Ono santri saking gobloke, senengane KDRT lah kekerasan mbek keluarga. Senengane nabok ibu juni. Jenenge nabok lapor kiyaine sing wedok. Yai santri ini jenengan jagari bojo kula men naboki. Coba hasil santri ini dudang, nih Hamdani jogeman naboki bojo, senapa kau ira bener pegawainya apa? Nabok kere, nabokan. Suatu saat itu bojo ini lapor meneh, ya isani buatan naboki tapi nyadui. Barang Hamdani diceluk kia ini, kau jari saya ini tukang nyadui bojo, jenengan larang minyak naboki. Nak nyadui dereng. Jadi dia mau percaya al-mazkur apa? Sing dilarang naboi, naboi nganggo tangan, aku saiki nyadui. Lha iku wong goblok ta wong cerdas wis jawab e. Gak jawab e. Lha kok cerdas iki bare. Same. Dene sing aku ning jene wae. Lah wis ngaku alhamdulillah. Lah saiki lah nak ndekne ngerti fikih, usul fikih kan ngerti alasan harami naboi mergo ida menya. Berarti nyadui ya. Nyadui ya sama karena sama-sama. Lah saiki ora nyadui ora naboi tapi ndadekno bojo ra dinafake utang-utang tangga. Iku lebih sakit. Wong wedok kuwi sini-sinane wong nganti utang-utang. Iku ya lebih menyakiti, luwe haram tak jamin yakin. Kecuali utangi tuku alpat iku saleh sing wedok pola. Ngerti kira kok utang apa? Tapi nak utangi digo sembako saleh sing lanang mesti. Utangan ya iso didelok-delok kan? Nak utangi nggo sembako salah sing lanang. Jebule utangi nggo kertu kredit wah ya pola nah iku. Bareng diamuk le Mas di bojo elek hiburanku ya tuku mobil wah ya.
Ya ono wong itu wangek tak takoki. Mbak, senengane kok dolanan. Lah ya Gus-gus iki bojo elek uga dibure. Bojoku wis elek gedut keriting. Jadi kadang kita harus mendengar. Jadi hiburane iku di mobil ini. Jadi anggere ono wong itu senengane di mobil macam-macam kudu dicek sing lanang iku. Terus sing lanang wis ganteng kok bintang film kan wis iktifa. Cukup lah hiburan sing lanang. Walek keriting gendut kan yo repot. Wes dong ya, jadi kudu faham illatul hukm. Ya faham napa? Nak nabok ya haram mergo ngelarani nyadui ya haram. Dadi ana bojo utang-utang tangga ning urusan sembako nggih. Karena itu sama-sama ida. Lah mlane Quran namung ngendikan innal ladzina yaquluna amwalal yatama dulma sing diharamno mangan dunyane cah yatim. Aku ora mangan kok nyolong sepeda montore kok. Quran ngaramno kan yakulun apa? Iki ora yakulun tak cukup bedu ne sing mangan bedu sapa? Ya ora ngono le dul dicok gobloke ngono. Mangan donyane cahya dhewe masine ngrusak hae nyate. Lah mangan sak puluhan rong puluhan e haram meneh njupuk mobil e bocah kok goblok kok ora. Paham ya, jadi tetep iki ngaji ulumul Quran ya gitu. Terus niki njenjen tak titip-titipno. Iku pesane bahasa luwe ngaji dititip-titipno. Mulane Mbah Mun ngaji kula riyen niku iso tafsir baru kae ngaji fikih Mbah Mun. Lah lucu kula ngaos fikih ngaji usul fikih. Tapi akhirnya iso tafsir karena perangkatnya diterang. Bareng wae kula ngaji tafsir pun pinter. Riyen kula ngaji Mbah Mun Jamul Jamek ngaji mahal. Jadi pancen ya pantas pinter kula pancen riyen ngaji. Lah iya ana perdebatan. Dadi muridnya Mbah Mun ngaku pinter mek ngaku goblok kabeh endi? Nak aku pinter sombong, nak aku goblok isini-sini guru nih, kayak milih aku yang mendingin nih, aku ngaku pinter rak sombong. Aku ngaku pinter, ben ketok guruku baroka. Mana sange baroka ya guru, aku murite pinter. Karena kayak ngaku goblok, kue tawa aduk, tapi gurumu sing sumpah, di murid kok kue aku bilang. Iku rata tawa aduk, ele-ele waris sama dia. Faham ya? Sekolah ono wong ketemu pangeran Gusti, kalau tentunya numarat, buat tenang, sal nopo-nopo. Salahane Allah ora tau ngekeki nikmat. Ngatok kawula sing mlete. Ning donya piye, Cung? Top Gusti. Wae turu kula iki turu memang mangan nggih kula mangan. Umumnya kula rabi nggih Pak Yu. Habis pokoknya top Gusti. Oh pangeran seneng, cek syukur Cung. Timbang tawaduk takoki pangeran ning donya opo? Aduh Gusti mboten gadah. Wadal ya Pak Yu rabi anake pirang-pirang. Lah tapi kok jare rabi engko Gusti bojo kula judes rewel ora karuan dalane yo pirang. Yo tak waris menek ketemu pangeran ning dunya yo opo ya top kok itu. Presiden mangan kula yo. Mangan wong sugih iso seneng kula nggih. Seneng. Umume tiyang sugih do diutang kathah teng bank kula nggih kathah. Dadi gaya kula mun gaya wong sugih. Wong sugih umume urusan kathah kula nggih. Urusan kula nggih kuwatah. Wong sugih tagihane kathah kula nggih. Pangeran seneng mergo iso ngitung nek. Mane kula niku wis seneng. Kula niku terkenal pinter asline ya risi, tapi kadang nggih seneng sakake Mbah Mun. Ya mesti yo isin to mulang ngene ya ora kok tetep. Goblok. Dadi nek ana wong saleh ngaku pinter, iku niate ora sombong tapi ngregani guru. Mlandiran Kanjeng Nabi wis seneng nek ana wong mbak mabini mati robi kan apa? Fatis, sahabat tak kok, ikut dia apa cok suka, dia apa di sandal, di macam-macam, sing itu sandal, terus tak kok ilang, kena apa ngitungnya sandal, lu tang Mekah kan padang pasir, gak di sandal gak sembayang no, mu sandal nikmat terbaik, lu kalau orang rasa nih, kalau nanti yang masjid haram sandalku hilang, mau moro hotel lu 600 meter, ampun ampun tenang. Mulan itu tahu ono sahabat tu amen ngeluh wae radhi bawa bawa nabi tak kok ikut radhi nikmat buat nabi kulo wong paling kiri jadi nabi tak kok ada lucu lagi di sandal gada yo saya kira usah di sandal musuh nah ampun nabi kicat lah ya berarti di sandal tok ikut stop apa kok ikut di celono wes stop mas radhi alpat lah di celono kau isobang lo di alpat radhi celono kau isobang lo di alpat kayak Milendi misalnya, tak kayak Alphard, tapi radue celono, tak kayak celono, orang radue, gak Milendi, celono berarti, udah celono lah, ya udah ada Alphard, mereka itu ya Milendi apa, celono, kehormatan aja deh.
Ya sampeyan tak takoki pangeran piye ning donya di opo? Gadah no. Top wis. Umume wong sibuk nggih, menteri-menteri sibuk rapat kula nggih bendina. Rapat. Ayo opo nggih teng gerdu rapat wis. Lah wong larat-larat tenan nek ngopi ketemu kancane ning pertelon, ngono kuwi sibuke ngalang-alangi wong sugih. Mulai bisnis perdukunan sampai ngayal. Sampai ngayal sampai golek wit sing ra terkenal. Golek pring tepuk merah delima. Merah delima golek tekek piro sing pirang wae. Saiki lho ya. Saiki lho opo iki khayal opo iki. Batine pangeran sik pinter. Nyate ana debat. Lah nek entuk mobil dak kok omahe sapa? Yo nang omahku, yo tak yo nang omahku batal rong ana mobil. Aduh. Dadi intine nate jaya setunggal wis pokoke kula suwun sing ben ketemu Allah mulai saat ini kudu eling nikmat.